Jan tenan kebangetan kok sejenenge ya mene kok ya urung bali iki lho. Ki nang ndi sih jane lek turu iki? Titen ora nganti balik kowe kok. Wih, kayak wonge balik ya. Titen lho. Golek nang omah. Onjet kowe. Tinteni kene wae. Jan, kono kowe mau turun barang lho. Masih awan koyo ngene. Ya wong turu lho ora gembong gugah kanca-kancan iki. Payah tenan lho. Gak lawange dikancing apa ora iki ya? Ora dikancing. Kesempatan. Aman iki rene wonge. Alon-alon lah. Aman. Wonge rene. Balik kawanan. Itu aku mau ganti. Tak konangan. Payah tenan lho, di konco ora gelem buka kawanan. Baju nanti mau lah. Nah, ini kan dandan undarani ke masjid salat subuh kawanan. Aman, terus ini aman. Sao lagi? Oh, alah di lho kowe iki. Kowe nang ndi lho kowe iki, he? Kok ndi? Yang mene kok agi balik iki kok ndi kowe iki? Jan kebangetan tenan lho. Lah itu kok dolan. Lah ngerti padang jenglang kaya ngene iki ora ngerti. Ya keturun. Ya keturune mang ora enek kok gugah. Empuk kanca-kancane lagi buka lho. Lah kok kepenak temen iki lho kowe iki. Kancane lho wis megale teko ngendi-endi kok kowe mbene bali. Ora ngerti wayah tenan.